iki galer adek. Mandan. Kok ora nang iku yo. Ora nang isi mlane. Kayak tak kira blendung-blendung apa. Wow. Lah iki lek nganggo piye ngene iki? Pasang. Ana dinamone dicaki kaya mesin biasa. Buka plastiknya kok. Duripi. Duripi buka plastiknya. Duripi. Iya, buka plastiknya. Sik tak jarume. Jarum ukuran pirang? Mas, ora usil. Iku apa kerjaane ya? Nah. Oh, buka. Sik to, lewat ndi? Minyak tok ya. Ini. Iki lho, Dek, ngene. Nah. Dicek ini kok ini apa nih? Kene manual. Kok minyak tok. Makanya aku ngomong kok minyak tok. Ibu lihat. Kene kan? Telur sih. Iya. Aku jane. Hah? Ini jalan. Iki sing dhuwur. Colok kene. Hai. Iki apa? Wadah apa iki? Benang. Oh, benang nek gawe skoci. Nang gawe ya gede itu. Nang, ndi? Ini apa sih? Tapi nih. Iya. Nang kantor apa kan?